Sawarga wonten timbalan ya. Mesine kowe kudune ngerti. Inggih. Yen to eyangmu ing Ndarawati kuwi ngarep-arep sowanmu. Merga yen to eyangmu ingkang disiki sowan ana ing Trajutrisna sayekti ngilangke marang derajating eyangmu. Ngoten. Lah kok dadi kowe malah gawe geger iki sebabe? Nyatanipun wonten ingkang munjuk atur kaliyan ingkang wayahpun Sawarga. Bilih sedanipun Kanjeng Rama Sawarga menika panjenenganipun jarak dening Kanjeng Hyang Ndarawati. Krana Kanjeng Hyang Ndarawati menika mbelani dhateng Kanjeng inggih menika Paman Samba. Kosek kuwi ngawu gawar ngawur. Kuwi kleru. Seksine Werkudara iki. Iki ya eyangmu Banjar Jungut, biyen papan kasatriyane Yodipati. Yo. Anane perang gedhe Gojari Suta ki panjenengan pinesti dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Merga perang gedhe iki pinirang dadi 12 cacahe. Ing kasembadan wis tekan angka 4 ingkang lagi wae rampung ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi perang donya, ora bakal iso diselaki kinodrat dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Werkudara ki kelangan anak, kabeh mati ning Bratayuda. Inggih. Janaka eyangmu kelangan anak mati ning Bratayuda. Inggih. Jroning Gojali Suta pancen pinesti bapakmu kudu manjing alam kasuwargan. Wonten ingkang iso nyuwargake bapakmu ya kuwi mengeyange dhewe. Nalika semana eyangmu Ndarawati paring dawuh kelawan eyangmu Mandura aku. Nalika semana aku isih dadi ratu ning Mandura. Aku ya kelangan wisata tekaning mati ana ing Gojali Suta. Inggih. Nanging aku ora getun, aku ora gelo. Merga pancen kuwi wis pinesti dening panguwasaning Gusti. Pancen kudu mengkono lelakone. Lan mung tekan semono tulising kang padha mati ning Gojali Suta. Klebu bapakmu. Eyangmu Ndarawati nalika semono paring dawuh Kaka Prabu sampun boten saged dipun selaki malih. Menika Gojali Suta dumados tumuli perang gegempuran antaraning Trajutrisna lan Ndarawati. Inggih. Nalika semono pancen eyangmu ora niat mateni karo bapakmu. Akeh sing padha crita murka wong atu Apustija Bama Narakasura nitih Yai Wilmuna. Gegancang ana ing Dirgantara kekablak laku ning Wilmuna. Eyangmu Ndarawati nalika semana duka penggalihe merga ora kok perkara bapakmu nggone wis moteng-moteng karo adine dhewe ya kuwi Samba ora. Nanging merga bapakmu wani karo pamanmu ing Madukara. Wekasan muntap penggalih Kyai Prabu Ndarawati. Ngisih senjata cakra. Senjata cakra kena dayaning Kyai Pratanggapati ya srengenge kumlap nganti bawur paningale Wilmuna kleyang-kleyang kekalangan playune oleng nabrak senjata cakra dadilan patine Wilmuna karo bapakmu. Critane ngono kuwi.